Nang dalam alam pangimpen kuwi. Heeh, piye? Aku ketok iki karo kowe. Ngapa? Mbak aku disetelke rekamane izin tenan. Lah piye? Tim. Masa ngono ta? Lah kuwi ngimpine ngapa lho? Ah ya mbok kok dadi gambare ngono. Pamoko nang impen ora ngono Lah piye ngapa? Semangat. Nang impen kok semangat. Wong ngimpiro tatin ngeduki apa ngono apa kok semangat. Tur tekan omah tak tutuke ngimpine Mas. Bul. Ngimpi kok iso bersambung. Hah? Lah piye? Arang kuwi tak gawe skenario. Nek nang omah ngimpine piye? Padha Tin. Padha. Semangat. Nek direkam bojoku ya ngono kuwi ya. Piye? Terus ditapuk aku. Lah salahe wong muni nglindur kok nyebut jeneng. Nyebut jeneng kok ning ngarepe bojo.